biung bang wayah apa iki Go dadya atma kang sedati kanobaran saka para baning Kewan Maha Kawasa pinaringan pratima sing bangkit anuju wana pindhane kadya golek kencana anengge panjenenganipun Bapak Agus Riyadi pinaringan putri kang pindhane kadya mantasaning widodari ingkang tansah bekti miring arasan ing Sudarma kekalih mung tansah bangun miturut wiwitalit ing akhir dewasa dewasanira pinanggih kelawan jodoh saking para bani Gusti kang akarya jati sigra pranata rasa nyaraya mring kadangira caraka gati saraya jati mangetan pernai wonten ing alas Kurawa obati sarat lawan sarana tinarya dadi apa wakane obati godhong andong-andong jero kang ajab minta kandungan ingkang samiya rawuh mitra pitepangan mugia kalih Surabita pangrencana menapa kang pinuji dadi kang sedya teka janur muning sedyaning nur duating pangeran mugi tansah kaparingna mring keluarga Bapak Agus Riyadi godhong alang-alang wonten alangan sawiji-wiji anggenira amu dadi wiwit purwa madya kelawan pasama pisang piranti ning gesang tansah sebodo iyat hangangkat marang jejiban agung anggenira amengkalaken kang putri ngenggahaken wonten dampar maning Ratagung cengkir gading kacang rasa pamikir godhong tebuan teping kalebu sigra daya amijilaken Rama kelawan ibu ingkang putri saking madyaning Tepaswangi awit sampun paripurna nggenipun juru rias kanggo busana panjenenganipun Ibu Harasuprapta ingkang wijil saking Manjung juru rias kang wis kondhang kaloka ginambar cinorek ical kamanung sanding prasasat mantasaning widodari Batari Suprabawati
Sikra kabeh manjing pritawi wahana gong dari sinakan samya haringali kadharaken putri Domas Manggala Yudha saged putri kang masih suci yang jinaraken ing kemati Manggala bagus kanggo busana asar anom prawira digya pratekon Dyandaya kaparingaken piranti boga jenaka sabaka sinduran awani Gulata dinambi kanthi syukur ninggalih Sikradaya kabeh sekarang di mongso warna kalau tangis